Ngopo iki lek surip telepon iki? Halo, Bos. Wedhusmu babu anak wingi to? Lah kon piro, Bos? Waduh nek 3.000 aku ora wani, Bos. Wani ku gorong 1000. Soalnya wedhuse jenengan ku kudu bligon ya, Bos. Kae gur Jawa kluthuk, Bos. Tenan. Tur saiki reregan lagi mudhun, Bos. Kabeh kewan. Efek PMK wingi lho, Bos. Lah wong pasar wis sepine pol kok, Bos, saiki. Ngene wae, Bos, wedhusmu tak tukune 2 juta. Nek ora percaya, sesuk-esuk melu aku ning pasar piye? Engko nek luwih saka 2 juta, buatine PN kabeh. Tenan, Bos. Piye tok neke apa ora? Nek tok neke sesuk-esuk tak perputih. Oke, siap, Bos. Lah rek melu ning pasar apa ora sesuk? Ora? Percaya tenan iki wisan. Ya wis nek ngono sesuk tak perputih, Bos. Matur nuwun, Bos. Yi.